Waktu istirahat ing kelas, Bayu kanthi seneng ngomong marang kancane yen dina iki dheweke ulang tahun. Saya cakul lah. Tenang aja, atraktif. Kita ulang main. Kita dulu bareng, cerame. Mah, butuh main. Sari menyang ruang guru lan ora let suwi dheweke balik menyang kelas. Baik, kalau lepas selakmu. Info apa? Hari ini aku tuh masalah sih, kan jadi iuran. Parah, kenapa? Yo, kayak tadi lagi yo. Ya tak ganti ya. Yo. Halo Rek, aku mau info tentang pekerjaan. Untuk amanat ke kepala kelas, dari ngumpul beri iuran. Iuran apa? Iuran kan? Lucu ya. Wes Rek, aja ngono. Aku sih dicelawali kelas gak nyampe nang Bayu. Iku ada temenan kok. Bayu lan Sari njaluk duit iuran. Siji persiji murid padha metu kanggo istirahat. Oh iya, aku cari. Itu nggak Sari. Apa kayak Elok gumun karo sing dideleng, banjur elok ngerekam kedadian kasebut. Ayo mainan gacoan, saka sore. Ayo. Ayo. Aku tanya, jangan nggak pagi yo. Enak lu. Ya jangan bisa sama Mas. Rek, ayo Rek, tak traktir acara ulang tahun. Tapi gue aja, gue iuran kan. Suke. Sing sabar ya, Bey. Ya saya pengen gue aku. Bayu lan kanca-kancane langsung menyang gacoan. Dina sebanjure ing wektu istirahat, Ini gue kan dari rumah kelas. Ayo, tak coba dong. Loh, kok masak? Ini gue Ya, itu teman ya. kok kalah ya? Wah, itu dikira ini kan. Bener itu, pantas ini sebenarnya ternyata kuburan. Loh, kayak apa? Karena aku sih ngertinya keliru. Aku ya gak ngerti, Sar. Aku yang tak ada ini. Itu gak temenan kan guys, dari Wati. Kamu burai. Enggak, Sar. Aku temenan gak ngerti. Awakmu kudu percaya karo aku. Awakmu lah koncoku sih. Ya meskipun aku dari kancamu yang beda dadi ketua kelas, jadi kudu profesional. Nek gak ngono ya aku nang DKI dan solusi. Sari langsung menyang BK kanggo njaluk solusi.
Iya. Waalaikumsalam. Apa Dok? Tunggu. Sari nyeritakake marang guru BK ngenani duwe sing ilang. Baik, ini kau. Boleh tunggu. Waalaikumsalam. Meluk boleh. Kenapa nggak Bu? Niki le. Sari mau ngomong tentang ibu. Lak duwe. Kelas sampean hilang. Bener tak? Nggih Bu, leres. Lah kok iso sele? Mau Sari ngomong tentang ibu. Lak sampean sing nyekelake duwite. Kula bantu yatrane. Nanging kula mboten ngertos yatrane ten pundi. Terus ya apa lho le? Sampean ya kudu tanggung jawab. Sampean sing dikek amanah karo wali kelas sampean. Nggih Bu, kula sing disukani amanah saking wali kelas. Nanging kula mboten ngertos yatrane ical ten pundi. Wis ta le, jujur ae. Saestu Bu, kula mboten ngertos. Re. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih, Nduk, mlebet. Nggih, Bu. Apa, Nduk? Ngeten, Bu. Kula gak ada bukti. Sinten sing mundhut yatrane lari-lari. Loh, berarti kudu Bayu. Mboten, Bu. Niki videone. Niki, Bu. Ya Allah, ibu orang nyongko. Ternyata Sari sing njebok duwite. Sami Bu, kula mboten nyongko. Rencang kula sing mundhut, controne lari-lari. Ya Allah, ya wis Nduk, sampean balik dhisik nang kelas. Nggih Bu. Nggih matur nuwun nggih, wis ngerti Ibu. Nggih Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Le, ibu njaluk sepuro ya, wis nuduh awakmu nyolong. Nggih Bu, mboten napa-napa. Kula nggih salah, mboten jaga yatrane lari-lari. Ya wis Le, sampean bela nang kelas. Nggih Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Elok nyeritakake marang Wati lan Tiara ngenani kedadian sabenere. Aku nggak sepuro ya, wis nuduh awakmu nyolong duit arek. Aku nggak sepuro ya bayar yo karo lamane juga awakmu. Yo gak apa-apa, aku ya salah, kan juga bicara arek. Wis ayo mabar. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Buat yo. Ibu sampun ngerti siapa sing njupuk duwite. Sinten Bu? Sampai kapan awakmu kate pura-pura? Maksudnya ibu apa nggih? Kan sampean sing njupuk duwite. Bu, sebenarnya kula sing mundhut nyatrone arek-arek. Sampean wis njupuk duwite lare, tapi sik nuduh Bayu. Wis celuk nang kono rene. Nggih Bu. Sari langsung nelpon bapake lan ora let suwi bapake Sari teko ing ruang BK. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngeten Pak, istrine panjenengan sampun mundhut duwe lare-lare. Loh, tenan anda Bu? Nggih Pak. Loh, Sar, temenan dah Sar? Gak guyon kan? Nggih Pak. Maksudnya tunggu sebelah Bapak. Loh, temenan dah Sar? Jelas nama Bapak, apa ini maksud TKP? Loh, emang sama nih Bapak? Saya kurang dah.
Ano apa? Ito mawon yun po. Kulang nga to si ato nila lari. Sing dipendent sari. Oke, Pak. Ito mawon di. Kulang kami tumiyan. Gitu, Pak. Hati-hati, Pak. Nggih. Aja dibalik mana ya, Sar? Iya, Bu. Balik tantine, ibuku sampean masjid Putri seminggu. Assalamualaikum bocah-bocah. Waalaikumsalam, Bu. Mungkin Buria partai ngurusino masalah berkaitan sing hilang. Nah, aku nggak sekolah ya, Rek, ya. Kalian bilang kok bapak aku. Ini alasan dewe yang waktu itu ngelakuin ini. Dewe itu lagi kesusahan ekonomi. Meskipun kelakuannya agak ekstrim ya, Rek, ya. Mohon disepuro. Nggih, Bu. Ya wis gak apa-apa, arek-arek ya wis nyepuroni awakmu. Nah, ya, Rek, ya. Manusia kudu tansah jujur lan tanggung jawab marang apa sing dadi tanggungane. Yen ana masalah becik diselesaiake kanthi komunikasi lan tanpa cepet-cepet nuding wong liya. Senajan ekonomi angel, nyolong utawa tumindak ala ora nate dadi solusi. Amarga sak mestine kabeh masalah ana dalane yen diselesaiake kanthi becik. Sile ngapura. Lan sinau saka kesalahan uga penting supaya sesrawungan antarane kanca tetep apik. Nanda sar. Kaguyan kan? Ya ayo turunan dulu. Rawalen, Bro. 3. Lho, kok ono yo? Salah,